Iya cong, teman CS. Ayo mon, makaryo mon. Engko nek selak keturu kowe ning kono malah tanek. Ayo. Giliranmu nang. Ayo nang ditelok tangga-tanggamu iki. Santai-santai ora karuan. Lah jare daglan ditokno pol mburi. Yo, mbok piye iki? Iki gak ya mbok piye-piye tok iki gak ya? Aku asine pol mburi mang seneng lho. Sine ya. Ndelok iki bangetene tanggiane dhewe kabeh kok. Banyubang tekan kene entar demuleh lho. Lha gak wong delok kamu kan muleh karepmu piye? Malu, Dik. Awak dhewe pasam gak duwe isin po kowe iki. Aku ngerti. Kene iki lho, Bu. Po. Dagelan wis sak bojone dijak, sak pakane, sak mbokane. Jajak ndelok e kok mbok omongno. Aku ngerti ora kok perkara jak ndelok. Lho apa? Mergo ning omah ora masak. Terus njaluk mangan yang kitram. Lah wong ngetutno bojone ndakel kok sak keluarga iki lho. Ngeten tenan, jarene mang metu ngurinan didisekno. Maca wis ra karu-karuan, tapi wis ganteng ya Pak Lia ya. Wis, iya.
Iki nek wong kene tetep wis do ngerti kowe. Wah, yo apal mulane aku rene mangasine munggah manggu. Bose ngejob iki ning Lamping to. Iya. Nggone sapa ora didono? Yang Citra. Masa sing digawe Yang Citra. Aku cara gak rene tok gak krungu gak buah ngono pantes. Lho iki wong jenenge tirukunen lho, Dik. Apane Yang Citra iki nduwe gawe pisanan. Heeh. Neng ramai tuh tamune akeh. Apik ya. Mulane kena nggo titikan. Yang kendhe gawe pisanan rame. Pamane kok Yang Citra pamane digawe ping pindho. Kuwi biasane rada sepi. Ping pindho sepi. Ping telu, Mas. Sepi. Gawe kok ping telu. Ping papat rame. Duh. Loro sepi, telu sepi kok papat kok rame, sing rame apane? Rame sing gunem lho tangga, tanggane ini welah danio. Iki tak sewaduk bledos kowe. Percaya buktekno. Ning nek mayoritas wong darang Lamping kabeh ora ana sing kaya ngono kuwi. Ora mungkine apik kabeh langit ta. Wong Lamping wonge apik kabeh. Nyatane apik kabeh tirukunan kena diajungi jempol. Kerukunan kena diajungi jempol. Iya pendarate kabeh sregep ora karuan. Pendarate Bu Citra iku lho. Aku lagi teko wis dikeki mangan ta pendarate kan sregep. Lho apik. Segorong tak pangan wis dilebokno neh saking sregepe. Aduh. Ki aja ngisini-sini wong. Tegese dilebokno iku diganti sing anyar, ngono lho. Oh, iya, ngono lho maksude. Oh, alah. Oga terus dilebokno ora dikeki neh ya. Lah, lah iya, maksude sregep diganti sing anyar. Alhamdulillah sewaning Lamping. Iya. Ning gone tanggane dhewe. Iya. Teng daleme Bu Citra. Bu Citra. Bu Hembodi bener ora ngerti. Adek Bu Hembodi. Lah Citrawi? Iya ya, Mas sponsor ya. Nah, iki asine maune kombo kerja pindah mrene. Alhamdulillah nyuwun. Alhamdulillah. Heeh, gawene Bu Citra iki sunatan. Alah. Jadi Bu Citra sing nyunati ngono. Lho. Iye, cek cengkoh iki lho. Maksude sing disunati iki sapa? Sapa jenenge cah lali aku? Lho iki karo tanggane kok lali. Sapa jenenge lali aku? Ah, kuwi lho. Oh, sapa? Mas Alvin. Nah. Kuwi alhamdulillah mpun sunat, mpun sunat. Kuwi kancaku ning warung. Sing nyunati, sing nyunati. Lho, ki piye aja bulete lho kuwi. Maksude ki Dek Alvin disunati sapa ngono lho iki kok. Bu Citra. Bocah ki piye tadi? Eh. Maksude ki Dek Alvin disunati sapa? Lah iku pengen mbledek kowe. Iki ngono, ayo to acarane sunatan. Sunatan Dek Alvin. Lah, disunatno. Heeh, Bu Citra. Iki berarti Dek Alvin omong rong ber pedhot. Piye ta iki? Bu Citra iki sing duwe gawe netakno putrane Dek Alvin, ngono lho. Ngono. Mulane ra ketang piye aja lali ndongakno Dek Alvin. Ndongam piye, Kang? Pinter-pinter nge-game. Kancane ngeslot, Dek. Lho, maksude ngeslot ki ya ngeslot ning aja. Wah, dhewe kok pokoke kere penting ngeslot. Kuwi jenenge iki ibarat iki awak dhewe iki pemain ibarat iki awak dhewe judi. Wong judi iki ra kena, wong judi larangane negara, wong judi larangane agama. Ana sing gaweane penak ning entuk kaya lho, Mas. Apa? Ngeloni tumpu. Lho, ngeloni tumpu kok entuk tepak. Sopo? Pak Yanti. Sampiye ngoni tumpu iku entuk tepak ya ning ngarep omah kalau dikemuli layar mosok ya aku nggumun ditulisi apa ora tulisi nek nulisi kaya alah iya ora ngira ora nyono ning kudu ditulisi kaya kaya kayane jaga kaya dadu alah ning tenan kaya panjak-panjak ini panjak kenong nyatane ya nuwun sewu. Bos emang nih dia. Gigi bos iki lo gigi. Iki ketok, berapa baru? Mana bos? AKB mbok kelumpuk no panjak rong pangkon. Lo gigi punya. Tenang anak, gua aku kisah merinding mas. Ini ya. Awat dewi nasi pepi gigi. Lo kok nasi pepi ya gigi ya? Kue ra ngerti bos Satrio Budoyo gigi bos piye? Satrio Budoyo gigi bos iki ridekso. Bos iki penak dono weweh. Sregep, sregep apa? Pamane ya. Pamane. Pamane kok no tanggapan sithik. Tanggapan sithik. Yo kabeh yo dindum sithik. Nah, ana tanggapan akeh. Kabeh dindum sithik. Yo akeh. Akeh. Iya, iku jenenge mertandakno tulodo sing apik. Betul.
Pak Sarpin. Iki barongane Pak Sarpin dibantu Mas Peri. Iyalah. Kakae bocahe. Ya ya wis pokoke didongakno wae ya Mas. Lah mulane ora rugi nanggep barongan iki, Dek. Heeh. Regane murah anggotane kathah. Wih piye? Nek piro lek kira-kira ning kene? Regane murah tanggapane? Regane murah anggotane kathah. Anggotane kathah. Loken dhewe nek ora percaya ning jero omah isih ewon. Lho iki nek ora Bu Citra apa iso? Iya ya. Ora iso. Nggrek pasaran ya, Dik ya. Nah, yo apik mbok golekno pasaran. Yo, tapi nek laris aku jojak lho. Lho kene kok aja dijak. Biasane sing akeh ngono, Dik. Nang terus payu lali kabeh. Ngono ya. Iso. Lho iki kok. Wis to ora ngara rugi. Barongane Pak Sarpin iki komplit. Komplit. Cah ganonge kurang ajar. Lho kok iso kurang ajar? Ana dagelane malah lucu. Lah aku mana apa kok? Lho iki ya ora apa-apa, lucu ora iki ya kare ngono to iki kok ya. Sing penting awak dhewe diwenehi wektu, lha ya to. Awak dhewe sing penting didonga. Lah dongakno kono. Anggone kajate Bobo Citra sak keluarga, iki sing ditetakno anake Bu Citra. Di Alpin tak dongakno muga-muga dadi bocah sing soleh. Amin. Dadi bocah sing migunani tumraping nusa bangsa, luwe-luwe ning agama, patut piturut apa kandhane wong tuwa. Dongakno kowe ae. Gene ya. Lha aku ngene iki nomah masam gak dilokno. Gak dilokno piye? Adol omongane bayaran tangga-tangga isine sing ngelok. Pasane ngene gak mikir apa ya? Ngene iki awak dhewe golek bahan ning ngelu ya. Wis ora lucu barang. Samping sih. Iki ning ra apa-apa sing penting kowe ra pernah masuk di film Indosiar. Hoi, tonggo-tonggo dur. Pun nanti ngertos Mas Temon, Bu. Aja omongna. Tetep wis ora. Mas Temon pernah masuk di film Indosiar. Tenan tak dudohno wong kene. Mas Temon kondange Mas Temon pernah masuk di film Indosiar. Film Azab, Bu nggih. Sing dados mayite ngene iki lho. Matur nuwun lho. Kok matur nuwun piye ta? Sabar aku dadi wong e. Wong ate mbok darani dadi mayite lah pengen dhisik kono nang dhisik wae. Lho kiki seneng am ngono iki. Aja lali. Heeh. Ning kene iki awak dhewe ya mendongakno, ya menghibur. Ya menghibur. Apa omongake bingung tenan. Nek do ning kene do petak kenapa le tekan kae barang prini ning kene apa adol salon kowe. Kok adol salon iki piye iki kae? Lah tukang salon nek ning kene lah opo? Lho iki tukang salon ya mergawe kok ya. Mergawe apa? Lho tukang salon umpama awakmu ra ono salon, gini. Lho, aku ora tau krimbat kok. Kok ora tau krimbat iki? Lah tek salon-salonan wong lanang macake apa gaweane sopir ae. Lho, maksudnya salon iki apa salon di? Masyaallah, aku mung tenanane mbah salon iki. Ae lu tukang salon. Ya Allah. Salon kecantikan. Ya, gitu. Aku ngerondingi bojoku perkara njaluk ning salon ta. Kenapa? Aku yo ora nduwe dhuwit wong lanang. Ngisin-ngisini. Aku jane yo piye yo, Dik? Bojoku njaluk mlebu salon, langsung tak lebokno salon jero omah. Wah, apik no. Langsung tak lebokno, kan nggonku kan ampline tak jipuk langsung tak lebokno sirahe mak beleng. Piye, Dik, rasane mlebu salon wis penak aku ngono. Gandeng-gandeng cengah ya jebule. Lah kok iso cengah? Iku maksudnya salon kecantikan kuwi gak salon ngenean iki ya. Ya wong randi duwe e, Dik. Wah, ngisi-ngisini kuwi iki ya. Lho bojoku ning salone tak mbeno nek aku. Bojomu iku. Wah, lah kono kaya ngecip lah aku gak duwe. Iki kaya tak sewaduk. Ning dhewe ngono. Ning tenan yo, Mas. Apa? Asline nek wong kene iki ayu-ayu. Ayu, tek ora kenapa. Ya aku jane piye ya bojoku iki mare wis kadung tak rabi aku ngono. Lel tungokno. Lho iki kok lel tungokno piye ta? Lah bojomu ja. Umume wong kene untune ra gingsul siji pantes. Lho apik. Ora bojoku kok, Dik. Wong wedok nek untune gingsul siji. Iki ketok manise. Iya. Ketok ayune. Apane nek mengsem? Wah, wong lanang klepek-klepek klepek. Wong lanang klepek-klepek ki nek gingsule siji loro. Lah terus. Lah bojoku untung ngarep gingsul kabeh. Nek mangap terus kok barongan. Kuwi usahano. Piye? Untuk nek ngarep gingsul kabeh iki nang omah gawekno usaha. Gawekno usaha apa, Dik? Eh, kurang pengalaman. Ubeke ketoke untune gingsul mrongos. Kuwi nek kowe pengalaman mono. Ya. Nang omah gawekno usaha laris-laris. Gawekno usaha apa? Heh, gawekno usaha. Kowe nang omah gaweken warung. Wih, langsung tak bukakno warung. Warung. Kan? Buka warung teh botol. Lah kok iso teh botol? Lah piye ndek bojo ngono ra mbok manfaatno terus piye kuwi? Lah tak manfaatno tak kon apa? Nggo cukil botol untune. Aduh. Ha. Kuwi twing. Lah terus kok lha iya mulane manfaatno kuwi yo yo. Ndek bojo kok ora nrimakno. Ngomongam iki lho kene kok yo. Lah apa bojoku kok untune kon twing iki lho kene kok yo. Lah kuwi nek wayah rendeng masam gak laris piye? Lho kok iso laris? Nggo garu. Roh kuwi.
bojoku mbok kon garu. Lah ya bojo, bojo elek apik iki tergantung awak dhewe mensyukurine, ngono lho. Nek ora apa-apa, mangkelku perkara ndengi lho. Perkara apa? Bojoku perkara salat ngisak ning masjid, ra wis tak kandhani wong bojoku untune mrongos. Mbok kandhani piye? Kandhani dik ra usah salat ning masjid ra wis wong ngisak wong ape udan. Ya terus. Langsung dhek ngengkel. Nggawa rukuh budal ning masjid, ora nggawa sajadah. Wah karo bala-balane ngono kae. Ning masjid ra ono gelaran karpet. Karpet ning masjid. Iyo, sampe yo dawa ngono kuwi, bojoku salat. Lah bareng sujud tuntune nyantol karpet, Dik. Langsung piye? Wih, wong sak masjid geger. Wih, ana wong mangan karpet. Kok banget temen bojomi lho. Untune kok nganti nyantol karpet. Ngono ku kok ning kebon binatang lak aman piye? Lha mangke pedet kok bojo kok iso nganti nyantol karpet iki. Wis ndongakno. Ndongakno. Wis ngomong. Ya. Iki kok normal apa ora, Bos? Normal lah. Normal. Normal. Oh, alhamdulillah. Awak dhewe mayoritas wan wonten ning Laladan, Dusun Lamping. Lamping. Kudu pinter selawatan. Wah, cah iki iso nyembri kok. Rene pisan ngejak selawatan. Sholatullah salamullah. Ala Tuha Rasulillah. Ini seorangnya ngakon, ngono aku bisa nyinaoni. Bisa? Dadak ngene. Bisa pura kok bisa. Mumpung ketemu kok ya. Iya. Ketemu ya ketemu nih nek perkara selawatan ini seorangnya ya dirembuk. Nah, mosok ra iso selawatan lagi kok ya. Bisa? Sing padang rembulan. Ya ya salatu wassalamullah ala toha rasulillah salatu wassalamullah ala yasin habibillah deng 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 iso iso lu iso ngono selawatan iso mau to selawatan iso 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 pura kaya guyang-guyu kaya kaya selawatan selawatannya weh saire tak ganti loh selawatannya gak sida? Duh ya sida tapi saire tak ganti ganti piye? Padang rembulan wah iki gitu ya rembulane tanggal-tanggal siji aku terus ya? Ora ah buah ilu sindian ya kue tak ketek goblok kamu lho pengen tau goblok kue ayo Lancar sakatu ewe bareng ngono. Padang rembulan, rembulane dik tanggal-tanggal siji. Iyan pengen uripmu lumayan. Kawe cilik disinau ngaji. Sholatullah salamullah. Ayo dik. Ala Tuha Rasulillah. Sholatullah salamullah Yasin Habibillah padang rembulan rembulane dik tanggal-tanggal loro iyan pengen uripmu lumayan kawe cilik aja nganti bodho sholatullah Tuha Rasulillah Sholatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah Padang rembulan Rembulan ini Tanggal-tanggal papa Yang pengen uripmu lumayan Kawe cilik Ayo podo sholat Sholatullah salamullah ala Tuha Rasulillah Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah padang rembulan rembulane tanggal-tanggal limo yen pengen nuripmu lumayan kowe cilik aja do sembrono sholatullah assalamualaikum ala Tuha Rasulillah so
Ola tuwa salamu ala Yasin Habibina padang rembulan rembulane tanggal-tanggal 6 ayo di yen pengen urip mulu mayat kawe cilik mbok yo sing anteng sholatullah salamullah ayo di alatullah rasulillah sholatullah salamullah ala yasin padang rembulan rembulan ini tanggal-tanggal pitu yen pengen urip mulu mayan rembulane ora sida metu tanggal pitu lho Dik ora metu wong kono pegel 1 2 3 4 5 6 wis metu padang rembulan rembulane tanggal-tanggal pitu yen pengen urip mulu mayan rembulane ora metu lah kenapa kok rembulane ora metu rembulane parian kok ya rembulane ora mangan sego pecel eta semadhe blidas ala yo gaen takok tok lho kok ya alah salam karek tokak takok sing mikir gak mungut mikir utang mikir nyopir mikir ngenean barang sak urunge ra ono lah kenapa kok ra mangan sego pecel takone iya nek gak ya anu kok anu mergane hulek-huleke tugel lah kenapa kok hulek-huleke tugel hulek-huleke tugel merga keterak truk diesel lah kenapa kok keterak truk diesel merga truk diesel lagi kepetel lah kenapa truk diesel kok kepetel lho parian kok ya mergane truk diesel kepetel telek iki dicak parian kok malah lah kowe takok terus sing mikir gak mumet lho jare parian wong iki Purwokanti yo wong iki kudu iso lah kowe nek karek takok tok yo iso nek jawab yo angel lho lho jarene wong kondang kondang apane lho kondang ragane pe asine jeroane remuk lho Dik iki kok ya tokak takok ngitung-ngitung nek aku goblok no kowe ora kok kene pinter-pintere menungso kok ya ora percaya kowe gak percaya ora ora blas aku ya ora iki wong kowe ora percaya aku bukan percaya iki kok malah menjatuhkan harga iki alhamdulillah ya Dik kabeh seniman saiki wis oleh pentas malam alhamdulillah gara-gara wis ilang penyakitnya karek seger warase amin Allahumma amin muga-muga penyakit sing jengene politron ndang ilang. Sing jengene apa? Politron. Politron untuk pediat ngono. Senggurinan lho. Politron TV ta apa? Senggurinan. Omikron. Lah, kuwi pepron. Ndang ilang penyakite pokoke wis kabeh. Omikron. Tenanan pro iki. Kom? Ko? Mikron. Lah iya. Emang muni apa? Pepron. Yo kuwi. Oh, alah iki kok ya. Omikron. Muga-muga ndang ilang, ya. Wabeh ndang ilang seniman ben berjalan. Betul. Sembarang gawean wis dientukno, wis gak ono batasan-batasan undang-undang ke pemerintah kabeh iso sejahtera rakyat. Dik wingi kae wis nyoro ya, Dik. Nyoro kabeh seniman wis ra iso mergawe, utange tumpuk-tumpuk. Kowe tok aku ora. Utang tumpuk-tumpuk mbok omongno terus diwangi wong be. Kowe BRI-mu yo akeh. BRI sapa? BRI-mu. Ah, 20 juta tok. Aku nek aku terima utang-utang ini ora tak bayar nganggo duit kok, Dik. Lah bayar nganggo apa? Tak bayar nganggo donga lunas sok iso. Apa ana piye? Lho dikandani. Utang ning BRI jare jan 100 juta. Selawe. Ora usah bayar nganggo duit, bayar nganggo donga. Mosok iso? Tak warai. Lho bayar utang nganggo donga. Nganggo donga ora usah nganggo duit. Lah iki lho, sing kira-kira utang akeh sapa? Ah, iki kok ya dicatet. Nah, kan tenanan lho ya. Ya iki khusus kowe tak kandani lho ya. Iya. Nah, tak
duduh no dungane wong lunas no utang. Nah kira-kira gini no manfaatin lo lo rungokno ya. Nah iki dungane wong lunas no utang. A'udhu billahi minas aja dimutah iki nek kong slet mik anyar iku tak duduh no kok ya moco ngene mbok templek no. A'udhu billahi minas syaitonirrojim. Oh, kau. Duk iki Islam majnun kowe. Iki tau ngaji apa ora? Lah aku jawabku piye? Allah. Oh, tak kira mang mbok kon. Oh, alah bener nek kowe iku ora tau mangan sekolahan iki. Sekolahan mbok kon manung untuk gantek, Pak. Allah. Bismillah. Bocah kok goblok kira. Leru terus. Maksude Allah iki pisanae. Alah kok. Gusto aku iki ya. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Allah pisanae. Pisanae ra usah mbok sebutno goblok kem. Kejo goblok-goblokno aku lho. Iki bocah kok cengoh. Ngono mbiyen kok pakmu mbokmu iki lho mentolo ngemi iki lho, Dik. Bocah goblok e ra era. Lah nek era dimiki kok bongko piye? Omonganmu itu maksudnya kan jawabnya bisa naik. Oh, jawab apa bisa yo? We, jaluk kurang. Orang usah bayar nganggur duit, bayar nganggur dungo. We, aku kandhane wong kok ngaya terus. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dirungokno. Lagi dungane wong wis dang ngono cak rungokno. Kowe kepengen utang lunas? Iya. Rungokno iki dungane. Baleni lho. Baleni. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Iku tok lho ya. Ya, rungokno sik. Sire mulai pisan. Iya. Ngomong terus saiki gitu, kok ya. Ah, ya ora sida ndonga ngono. Ya cita sida. Wa indrinin baigon apotas ombenen. Utangem 20 juta lunas ora usah bayar nganggo duit, bayar nganggo donga. Bedotong. Ada cacang ini ya. Iki donga. Oh, iki tak rungono tenan-tenan tak kon nyatet. Ya kok ono khusus kowe. Wah, kok khusus aku iki? Mau ngombe indrin ini ada orang genak dungu nenek pengen utang lunas gak ngono piye. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak anak dari sini bakul kire di sini aku lah kire emang. Nawaitun doa hero hilatas asmori. Iki apa apa tak semua tu bidos lu ke? Iki mau tunggu apa? Lu tunggu apa? Iki mau tunggu apa tak takok? Kerang ngerti toh? Tunggu apa dek? Tunggu nih suar utang lunas mah. Iki tunggu apa orang roh ya iki? Ketok mereka mau tunggu ada wang muda. Ah leru. Tunggu ada apa? Tunggu ada wang mendem iman. Tunggu untuk raro cak goblok cak ini. Ibu nawel tuh untuk aku ya biar cak. Deklan loro tuh raso ngaji nyeberi uang. Kalau nyanyi sing apa lo tiba lagu sing kepena. Ayo 10 walu. Oke jik. Oke baik semuanya di kesempatan kali ini. Pihisih barengan satria budoyo. Tane. Tuh mana? Cuy, cuman kememi lo. Ana wong siaran kowe ora sengapik lho. Aku iki gumunen lho iki. Perkara apa? Kowe iso MC. Ah, aku iki sembarang tak lakoni. Pamane MC dangdut gedhe ning gone lapangan ya iso ya, Dik. Dangdut gedhe awak dhewe kudu ben ketok wibawa. Biasane ngene lho, Dik. Biasane iki MC iki wibawane ana. MC kudu kanggo karo mesem ae. Wis. Kowe wis melok metu ae. Lah mleko ngono. Kang Banung apa mulai kok ya bos nenek piye to iki kok ya mulai ngono awak dhewe sebagai MC biasanya MC dangdut to nek MC iki karo guyu wibawane supaya penonton iki padha menghayati lah tapi opo kuwi mulai ngono
Apa lapo kowe? Iki lah bayaran karo dhewe lho. Sambatan ngene kok citrai. Hah? Bang samu arep bayar rokok sak cepet kurangen kowe. Heh. Monggo iso. Lho lapo nang kono kowe? Kon mulai kok malah ning kono iki. Berarti kayak mangan bareng ngono. Saiki piye? Piye? Lho tek ngono lah. Kok ngono nek piye to kiki gak ya? Bongko ijir. Aku gak iso mati ya, Dik. Lho lho lho. Iki lho ora iso mati aja sebenarnya kowe. Aku ora iso mati wong KTP ku seumur hidup. Mak. Kok KTP ku? Saiki apa ning ndi le jane? Kiki gak ya. Eh, ngono. Bentar ngono. No. Ah, aku sepet ae ngrasak. Mak, kiki gak ya. Ngemsi, ngemsi ku. Ngemsi wibawane ana kudu karo guyu. Oh, dadi nah. Ngemsi gen ketok wibawane karo guyu. Karo guyu bisa penonton ki apa ki meresapi bisa penonton melihat dengan baik. Okay. Ayo. Oke, okay, baik semuanya. Untuk kesempatan malam hari ini sangat-sangat kita nantikan. Untuk semuanya yang kita hadirkan artis artis terbaik api untuk kali ini. Kita coba ya dar weh. Kita coba tampilkan untuk anda semuanya artis ana MC yang guyu-guyu kok beto ya. Aja ngono teh lak momo. Sak aku tak tak kowe. Moga lah gak. Kowe iki jane ben MC apa ben nyolong memean. Kowe lho nek kondo ning MC ku karo guyu gen. Maksud e iki guyu iki ora kok beki iki an ngono goblok. Tapi piye? Maksud e ya pada dirin selamat mulai yang berbahagia. Iku watok ora guyu. Maksud e dem guyu sithik. Wah, koyo kakek merah ngono. Kakek merah terus saya. Oke, baik semuanya. Untuk kali ini kita akan mencoba tampilkan ada satu lagu barengan Satrio Budoyo. Dengan satu nuansa yang sangat luar biasa. Awal lagunya apa, Cil? Duh, iki apa nyanyi apa to iki, Mas? Oplosan dong. Wih, apa ora emang duwe teh kombe banyu setan duwe teh. Iki lho ta lek ta anak bento ta. Eta gundulung pecah lho. Ngawur. Sopo pakmu iki jenenge ta? Heh. Parjan. Suwito ngene iki. Parjan. Iki kok ya dibarengi sing penak. Bawonan sik wong kene gak ngerti. Sepuluh walu apa-apa kiki kak ya. Sepuluh walu? Tayuban? Yo, tayuban yo penak kiki kak ya. Ya, lek totok senane lho, apa tak takonane sih ah? He, coba takonane. Oh, lek totok. Moh. Iya kok aja kok bor ndelok njaluk terus. Liyane? He? Ah, iya, gelem aku. Kalau njaluk medion ngawi lho, rejene wesi yo. Ngawi. Iki sing saiki kiki kak ya. Lah, aku lo harus dipel-pel nangai lo gigi kak ya. Aku masih percaya. Halah, halah. Ah, telepon nene. Yo kene. Gigi kak ya. Alah telepon nene. Apa? Pak E. Pak E. Ngerti ora? Apa? Wis ditokno. Ditokno. Kandhane ora sida diuncalno dilebokno. Dilebokno hati-hati lo nek ana tuyul. Gigi kak ya. Heeh, sing penting apa wae disyukuri Kang Mas ya. Tayuban apa? Campursari kreasi. Alhamdulillah. Sampun matur nuwun, balik. Orang sing jaluk kok. Sampun iki piye ta kiki? Ya diparingi sing penak. Ya. Ah 10 8 ya penak disuluki. Ah ana Pak Tun aku wani iki, dindingane. Ya. Ton samar pamore sukma. Sidok boyo winah yo ingkang sepi. Sinempan telang engkau pun
Oong. Wis kaya dalang kaya. Heeh. Nyaur iki kaya pembukaning warana. Tarlesake liyep layape ngaluyo. Pindo pacate subeno, pindo pacate subeno, sumusupe rasa sejati. Satrio Budaya. Yo, ah, oh, ho, ho, ho. Oh.
di mana warga gendingin walu-walu buka hati susah tetap goyo prayo kena jeng gampang nesu hati kota sing sayang nanti dadi padang wabar golek sanggam pangan najan abang susah aku tetap sayang prayogane langkah keplanan sekolah walu sampun nggih Mas nggih. Nah niki diparingi sing rancak iki mau suluk sekolah walu sampun. Nah iki diparingi sing rancak apa? Sampun. Heeh, iki ngene ya Mas ya. Nah nyambut gawe dicukupi sakmene wae. Lah mergo iki wancine wis dalu iki mau acarane ya pirang-pirang. Lha to? Wis to. Nah iki ya. Aku pengen neh lho. Iki. Wis. Wis pokoke kripik gedang raja sing karepe sithik edang padha rata. Wis sing penting awak dhewe nderek tetungo ya Mas. Iya. Amarga awak dhewe anggone nyambut gawe kurang nuju prana, nyuwun agunge samudra pangkat sami. Kae wong tuwa wis ngandakno. Sak putih-putih kain mori, sak blenik mesti ana irenge. Ana irenge. Sak ireng-irenge kain bludru. Betul. Sak blenik mesti ana putihe. Iku ngono kadundangane sifat manungsa. Ya sia wis disengaja ora ketang sithik mesti duweni luput utawa salah. Wis mbok kandakno nek ana lumute awak dhewe sak kanca rombongan satriya budaya. Betul. Nuwun agunging samudra karsane njaluk pangapura sak gedhe-gedhene. Wis pigatine awak dhewe cukup sakmene anggone nyambut gawe, ayo padha netepi kewajiban gedhe rampungna karo sing liyane. Nah, ayo padha netepi karo kewajiban Kang Mas.